Dulur, kali ini kedatangan Larin Jangkung, bosnya Larin Jangkung, operatornya, dan juga operatornya JM Audio. Dulur, Cak OB. Ngelumpuk kabeh. Mari bapaknya anake ngono ta iki. Ini muri cak gigi gendeng. Wis mulai nganani tau. Kok kemarin iki sing suwe gendeng iki dikaiti. Iki rada nemen aku. Alfan itu jam-jaman Mas Alfan. Jam-jaman. Melok kene wae. Halo, tek go mulai aja lu. Let's go.
Kuplok maksiat mumbul. Yo suarane. Kuplok maksiat e metre ngetril. Ngetril maksiat. Ayo saya oleh nang tengah iso njungkrak njungkrak nang kowe niku ya. Karena kali cek son mane. Mode kuplokan kabeh wong jangkung iki. Didendo iki aku. Wis ah. Kita ini lagi. Wong jangkung kuplokan kabeh. Mantap sekali telurnya.